Kurawa pun melayu kabeh. Dadi atur jejune. Datur Kangger Prabu Dewa Kumara monggo godhek iki. Yang Toto Galono Galono kalaya takut mari ikut Kong Mingit siung kadulu mawa pra Bawa Semono Sang Yaksendro Amrat marang telonjongi sukmo jati Ustatan kaik si gedruk podo sakol Ur jurang sak ngandaping Gunung jamur dipo den risak Perso kata kang rebah belasah Jurang jeru dadi cetek Kinar pengamu sang dewa mambang oh. Aku melu sukmodat. Oi. Ah. Oi. Ah. Sarwo Puspito Awong Ambabar Gegondo Kangarun Katiyuping Samirono Oh
sak nesep sarining kembang kakang Anoman jeneng sira nututi ana ing kene. Apa karepmu kakang? Apa to karepmu kakang? Aku wong loro to manut miturut apa kang dadi pituturmu. Duh Gusti, anggen kula matur werni-werni menika wau tumrapipun raos kula kados dene meper ingin dados kersanipun Gusti Nata Agung. Ewa semanten saking manteping driya saenggo panjenengan mboten pamit kalian kula lajeng rumiyin anglinang supa iya panjenengan sadurunge kangen maning ndika akeh-akeh rikala semana aku wis nampa paringane swargi Kanjeng Rama Pandhu tak cocokake marang ngendikane Eyang Abiyasa kaya ora ana bedane. Banjur krungu ngendikane Kakang Anoman kaya ginugah rasane ngatiku kakang nek pancen mengkono aku netepi apa kang dadi sumpahku ora nedhi aku bali medhun on mersapada ora ketan sekelimah yen durumangerti apa to tegese pusaka jamus kelima sada. Waduh yen ngaten kula nderek awit panjenengan wonten ing Kendali Sada menika kula ingkang kewajiban. Engko yen kowe melu rak dadak linang sukma meneh saya kesuwen wektune daya-daya aku enggak bisa nampa ngendikane pukulun padha wenang. Lajeng kula kedah kados pundi wis to kakanganan kowe tunggu ana ing Gunung Jamurdipa. Yen aku wis nampa ngendikane pukulun padha wenang aku pinggal tumuli bali ana mercapada ora bakal lali kakang Anoman tak ampiri ana pucaing Gunung Jamurdipa. Anoman Prasanda Seta ong tucarawun kapimindo ong sanggono danu prawoto kula badhe ngestoaken ngendikan Guru Gusman ing ngaji lan Gusti kula sinungawan sangga penuwun kula ampun antos dangu ya sak cukup pisan yang padha paring dawu aku enggal tepi kewajiban ora lali tak ampiri kakang Anoman. Sendiku nyuwun pamit sih, ngati-ati. Iya sing ngati-ati kakang Sengkono.
rayune purwa sejati. Wit wana apa dong mikoru maambi hapratopo kaku semin daru kilat wah surya lan tengesu hasirat pun lanudan hoyote bayu botro sinun Prabu Bunto langkeng rayi Dewi Woro Durpati usamnya mantap kondosi anglangkungi gapuro petung liu ngadep wonten ing kaingan dal andir bawono desang yang podo uningo enggal pinar sasmito ingin katilar sang resi mayangkoro coklat cukli bermono sandi wenten pucang gunung jamur tipo preso yento wono den risak katempuh pamwisang braholo kagambarkan yang maniko warno koyot ini kegambarin jagat mercopoto ketaman goro
bumi gunjing mandelong kang langit samudra kota sumamburat pindo kinepur banyune hoya kang gunung gunung lemah bengkah mawa tugan nikat yuping bayu putra ngakoso jumakluk kekayon rebah pindo den babati prabawaning goro Yeah.
adikku, Gang. Ayo nopo ka, Mas? Aku ki weruh Petruk. Ora kaya adat. Adat sing wis ki Petruk kanger metu jedul terus. Mbok aja ngimpul wulung. Ngopo pangkur? Ani kok iki cahyane kok pucet. Ora tau nyambut gawe kan ya. Mangsane kaya ngene iki dadi omongane reng. Aja susah-susah. Saiki mono age nglakoni ngrekoso ya dilakoni. Esuk mae jubruk. Ora nyambut gawe. Susah pikir aja oleh susah. Ndak klis mudar. Aku weruh kanane Kang Petruk kok sedih aku. Dong. Dong. Rodong dong dong. Kanjur ngentong. Kowe nek kira-kira dene duar ngisruh. Luwung wi gato wae kono. Betul. Weruh wong loro kok do ngisruh. Ora gawe tentrem ing atiku akeh. Kotong blong. Teko-teko ming do omong wae. Sing dadi wong kabejane kaya gareng ora ana. Aja meri tro kareng jeneng menungso ki gilir gumanti. Saiki gareng agek dadi wong populer. Suket godhong dadi kanca. Paribasane ngono kuwi. Nyikut ngiwas rejeki, nyikut nengen rejeki, ngambruk rejeki. Ngono kuwi reng. Ayo bejamu kuwi. Yo Petro ora susah meri-meri. Mbok menawa sesuk gemanti kowe sing oleh kabejan. Yo. Saiki diterima-terimake akeh dadi wong ora gablek. Ya ta, apa sih susah tadi kere? Podo wae kuwi. Aku kene susah ki ora mergo kok kurang mangan ki ora. Wong TKT sawahku jembar. Jembar kene kelepatan duri apa? Rasa dadak warna-warna. Ngene ya Kang Gareng tak caosi preso. Apa ya tiba ciloko tiba pretungane ora apik. Aku ki karo bojoku ki lir bebrayan pirang dino wis pirang tahun. Aku ora nemung-mungan. Dine mungan angger lair glegak letrong dino mati. Lair glegak letrong dino mati. Kuburan pirang-pirang kaya kuburan anakku. Mati kabeh. Heeh. Tok pendem wis. Aku ora tok keloni. Kon melu mudar. Ayo karang kabeh ki pinesti rasa meri-meri karo gareng-gareng mun ana agek dadi wong sing ampuh. Lah mergane apa ta, Tong Embuh? Gek iki lahir siji-siji iki umur wis ana 2 taun iki. Rambute arang-arang. Amah penak le metani yo. Kejaba kuwi awake kuru, wetenge jembling. Gak mongko bojoku wis. Ten meneh. Sing ndridik ki ya kowe kuwi ora. Mbok nyuntuki watoga galo. Ayo, ah kuwi jenenge wing kurang kerumat. Njuk aku ora dipari gawean apa-apa, Kang. Aku kuwi jane arep nyambut gawe apa. Nyambut gawe bakul nang tangan ora do disauri. Aku reko-reko saiki ki bingkil. Hane iso bubrah pit ra iso masang meneng iki. Ayo anu wae ditawake wae. Bingkil pembubrah ngono wae. Ah, bukune ditakoni wong enom malah jelomprong-jelomprong ki. Aku ora pengalaman nek bab kuwi. Sing pengalaman bingkil iki Bagong. Nanggon ku yo tak ulang yo.
neming airmu pembingkilan we ora. Ah, kuwi nggon ngurmat banyu iki kowe. Ro bojomu kurang telaten lan kurang triti nggonmu mresake. Oh. Bayen kuwi saorane kudu seminggu pisan kontrol. Kok bayine ape? Oh, ngono kuwi ta iya. Kuwi nare ngecat video truk ya. Dhisik dhewe dadali rodane ngarburi. Mengko njur dikerok sing nganti resik kae. Pite kuwi andange barang kuwi dikeroki sing resik. Mengko nek kontrol arti timangsa bayen bedan rak ngendika iki kurang semene dina sesuk bayi lahir. Ah, kowe to dimeni. Sing nganti resik abing alus kae aja nguciwani sing dandake. Oh iya. Gotri-gotri do diganti. Ngono, amengko tekan titi mangsane bayen rak tur mlebu ning rumah sakit terus bayen. Lahire kakung lan putri wis dadi kewajibane dokter. Ah, lahir glegak dicet. Jalukmu cet ijo apa ireng ngono? Ah iya. Ben iso gawe senenging pamikirmu ngono tru. Oh iya. Ngono kuwi nek kepengin arep dadi wong nyambut gawe temenanan. Dicet nganti garing kae poroke dicopot. Engko nek poroke dicet dipasang meneh. Nek dipasang meneh diwedhaki. Diketok pusere terus diwedhaki sing apik. Mengko didus karo dokter nganggo banyu gigi. Mengko bar didusi digedhong ya ta. Mengko bar digedhong pasangi gotri. Nggon pedal mau karo nggon piringan ben aja nganti muni mak ngit ngono. Oh iya. Kuwi nek kepen ambingel sing apik tenan. Mengko bar kuwi stang dipasang. Ya ta? Piringan dipasang. Mengko bali dicuwun karo dokter go bali. Di rumah nonong dan dalem. Kuwi kok nang rumah sakit jajane kuwi. Wah iya. Kuwi nang omah pendak esuk kae didusi to. Bar didusi mengko digedhong. Yuk akeh dipangku didulang nganggo oli. Aja nganti kari dalan oli kuwi marake nglunyokke. Ya apa ora? Heeh. Dilalae iki pedae dioli ya jur. Ora ngik. Gotrine apik, oline apik, alah pinu drisir pokoke tru. Ayo. Mengko bakdo kuwi terus bocah turu. Turu didurakna mbokne iso nyambut gawe. Mengko bar nyambut gawe terus bocah taigrika dipangku meneh pasangi setang. Dira rumah sing apik mengko rodo pasang ngarburi. Ngono. Oh, ayo. Mengko bocah awan kuwi turu sore tangi meneh didusi, ngono. Bar didusi terus pasangi sedel. Bakdo kuwi mengko terus dipompa. Kok dipompa? Ning ngompa kudu bisa naker banikmu. Aja nganti jeblok. Oh iya. Ah, mengko bakdo didusi bocah kuwi didulang ta? Diseleke mbokne terus adus. Sing resik bakdo adus sing resik. Ngagem sing sarwa saat serwi semriwing mengko jajal tunggang ana penak ora. Apane pite kuwi nek ngandani bingkil aja bareng karo lak ngandani ngulah bayi. Lah wong bayi denene tunggangi mau mawur wae ora. Iki mau ora urusan bayi, iki mau urusan kowe le bingkil. Aku nganti garuh karo ora. Gareng ngandani dhewe bakok ngandani dhewe. Mula aku ngarani kowe iki bocah pengaruh kabeh. Penimbrung. Ngono kuwi. Aku saiki ora gugu karo gareng arep minggat jome. Bali yo luweh bagong semono. Nah bener sing. Aku. Ha.
iya. Oh, nek ora ana aku ora ndek wayu. Ora ndek wayu kowe, Truk. Ya ora, iki ngene, Tang. Lek ku goleki kowe kuwi bengi iki ora ketan setitik-titik. Ayo padha repen. Anak putumu sing padha nyekel panguwasa ana ng radio kanca tani ra. Iki akeh ambal warsa. Yo ming pendungamu karo pamujiku tumuju marang kabeh keluarga anak putuku sing padha ngayahi kewajiban pinar tetep slamet rahayu ora ana alangan apa-apa. Sangsaya suwe-suwe kondang kaunang pinangka dadi panutan utama mungguing Menteri Budayane dhewe bener. Yo, iki aku nderek Mas narang ngono. Ning aku nyuwun anakku esuk. Bojomu kan mresake, mresake. Dipresake sing apik. Dikontrol sing temenanan. Oli karo Gotinal terkas meneh. Nek bojone Bagong kuwi bojomu cacat di oli. Ngawur. Oh, iki si don dandani pito ora? Wes ora. Wong ngono sik domongke wae ora. Kontrake po nang rumah sakit apa nang sowan Bu Dokter, nggih. Ora ting benyanyi kok ngono kuwi. Lek keluar kan sing alus, sing apik, sing sopan. Kowe iki wong Jawa. Aja ninggal paugeran Jawa. Nggih, Pak. Pak De, ayo. Aja gugu Bagong, Bagong kok tak gugu. Bagong iki pengecut kok tak gugu. Ini ora ana aku ora rame. Alah. Marai rame ya boros. Kurangane apa to? Aku li momong kowe iki, Gong. Tekodok terus turu. Baturu madang. Iki pati urip iki, Mas. Batur njaluk rokok. Ngono kok laporan mentuk nama. Yo, kowe tak titeni reng kowe. Nyuwun pambyantu marang kanca-kanca kanggo nglipur pikirku. Iya. Sinambi nenuwun marang Kang Maha Kuwasa. Muga-muga bisa lestari tentrem ayem sangsaya. Oke. Ganjarane sponsore ya. Sang Hyang sponsor kae saya gedhe gedhe ra. Padha seneng pikiran anak putu. Yang mana yang memanggak tukang ngurungake. Ayo kene rene woro hati-hati. Kilo ana paket tembang gending sing kudu disuwun marang para anak putuku ya kono nyuwuna. Kowe apa Bagong iki sing arep mangkur? Mangkur apa? Palaran ya aku. Bagong mau saja malar. Sapa? Kowe. Alah. Pangkur kuwi andalaku tak omongi rek. Baya apa? Aku mbiyen sekolahe diulang Pangkur. Ini anakku diulang Pangkur, ra. Cah umur 23 tahun. Cintaku. Ngono kuwi nembang. Wah, ya. Kuwi jenenge gaul. Gaul apa? Cah gaul kok. Gaul karo wong tuwa berduli. Srawung sing apik. Sopan santun netepi le dadi wong Jawa. Gaul kok kok ngono. Anakmu kuwi lho, Rek. Nah, kowe nek wong ngerti ya. Wong aku kuwi mbuh setitik rongite wis rawung wis tahu tetepungan karo piyai Amerika. Dek iki jane kepingin di rambut ireng. Yakin. Lah kok anakmu wong ireng kok rambutnya diputih. Akeh kelik sing bule kuwi wae. Kuwi rambute kepengin ireng kuwi. Oh, mbok kon. Mbok kon nyemir. Ah, dadak tuku tak kon nyunggi wajan kae. Akhirnya ting celemong ora. Ning ning nong nong monggo, Mbak. Mbak Parmi Palaran Pangkur, Mbak. Thank you.
sidama aku kok ngrekoso Putri jon jegrik-jegrik. Sing urip kuwi sitok kuwi, Tru. Sing mati papat. Nah, kuwi nek aku tekekeng isan bae. Kon gebuk kowe. Tur bocah kok semuya. Anggo apa? Kurimen kok ngono. Ora anggo bakok aja diku. Lambene rusak. Angger ngomongke nggon kok ngene iki ora pati cocok. Bagong. Ning jajal kowe ngandake nggon cewek. Mbok songi dek nang betah. Siapa? Aku ta? Ah iya. Aku tak jajal putuku. Pelok barang kutut manggung nok. Kagem para pinisepuh ben padha midhangetake. Apa nek kutut manggung pelok barang? Nek sing tuwa mono wis apal banget. Andalane belok barang. Saki wangunar dadi bucah ngati-hati lho nduk wisi bucah ngati-hati ojo gru mikir ke werna-werna sing pokok saki le sinau waranggono dipinter ke le sekolah ya dipinter ke mesak nombahmu lan kowe aja dirumbahmu